Manuk muni ning pucuk wijati, ngelingke urip aja kebak iri. Sing dudu duwekmu aja mbok kejar kasar, sing wis jatahmu bakal teko yen kowe sabar. Keringet netes ning klambi lawas, nanging atiku ora gelem ringkih lan panas. Rezeki ora mung sing katon ning mripat, tentrem batin uga berkah. Sing paling nikmat ojo meri karo meja liyan, saben wong duwe jatah pangan. Ojo nesu yen durung oleh giliran, Gusti ora tau salah maringi dalan. Rezeki wong sabar ora bakal ilang, senajan tekane alon kaya rembulan. Rezeki wong sabar ora bakal nyasar yen atimu resik lan